Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Legi 26 September 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Jejer ingkang kita rembak tansah optimis, tansah optimis. Yeremia 51 ayat 50. Elingo marang Sang Yuwah ing tanah kang adoh lan Yerusalem timbulo maneh ana ing atimu. Para adiyuswa, kahanan menapa ingkang dadosaken panjenengan kecalan raos optimis? Menapa sakit ingkang dereng inggal dangan? Menapa usaha ingkang saweg seret? Mila gagal lan panandang asring dadosaken manungsa kecalan raos optimis lan tumus raos pesimis. Tiang ingkang kecalan optimis menika asing rumaos semplah lan nglukru, kecalan pengajeng-ajeng lan boten semangat ngadepi gesang. Pramila raos optimis punika saestu wigati kangge gesangipun manungsa. Tanpa raos punika tiyang saged nindakaken bab ingkang bebayani kados dene nglampus diri. Salah satunggaling cara nuwuhaken raos optimis menika inggih kanthi ningali bab ingkang sae ing saklebeting gesangipun. Yeremia 51 ayat 50 ngendika, elingo marang Sang Yuwah ing tanah kang adoh lan Yerusalem timbulo maneh ana ing atimu. Yeremia boten namung ngengetaken bab kalepatanipun bangsa Israel ingkang sampun tumindak boten setya ing ngarsanipun Gusti, nanging ugi ngemutaken bangsanipun bilih Gusti Allah boten nilar gesangipun bangsa Israel. Sinaosa tebih saking Yerusalem, bangsa Israel kaatak tansah enget kalian Gusti Allah lan ing manahipun tansah wonten Yerusalem. Menika ateges bilih ing satengahing reribet lan panandang Gusti Allah punika boten nate nilar panjenenganipun tansah njumenengi ing sadengah kaanan. Bangsa Israel boten katilar ing selaminipun gesang, badhe wonten wancinipun sedaya panandang menika uwal. Para adiyuswa, ing kawontenan menapa kemawon kita kaadak tetep emut kalian Gusti. Emut Gusti tansah nyarengi kita kalebet ing panandang matemah tansah badhe nuwuhaken raos optimis ingkang nyagetaken kita ngadepi tata gesang ingkang boten gampil. Aja wedi, tansah optimis. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepindut amrih kawula tansah optimis ing sadengah perkawis menapa kemawon. Ing satengahing gesang kawula ingkang kebak panandang ingkang nembe nandang sakit kecalan sanak kadang monggo paduka ngrembakaaken manah kawula tansah optimis tinarbuka kalian paduka lan kawula kaemutaken bilih panuntun paduka kasetyan paduka berkah paduka tansah ngrembaka ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, paduka ingkang nganti matemah para adiyuswa senadyan raganipun susut nandang sakit kawula pitados manahipun tansah optimis tinarbuka kalian paduka. Kawula ugi masrahaken lari-lari kawula ingkang nembe sinau, ingkang nembe makarya gesang ing bale wismit, gesang ing bale wismanipun
ingkang kadang kala ugi nemai perkawis-perkawis sing gesang kawula pitados paduka boten kendel, paduka tansah makarya lan paduka ugi ingkang badhe berkahi lari-lari kawula. Kawula pasrahaken komisi adi yuswa ing gereja, ing klasis, ing sinode, tabloid adi yuswa, wasita adi lan menapa kemawon ingkang kaagem kangge para adi yuswa. Kawula pitados paduka ingkang ugi badhe berkahi makarya matemah para adi yuswa menika tansah caket raket nuhoni dawuh paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga